tanggung jawab kang gedhe kok menawa payu-payu saka manca awak tanggung jawab sakutuhe pancen bener dawe Bathara Dewa welanaku supaya njaga repat kepanas nanging siati golopot awas repat kepanasan iki dina ora kaya adat saben awane panas pancen bener sing kok rasake Mas aku yang ngrasakno repat kepanasan ono wa panas perkara kedadian Pondowani ini wis gawe geger oleh repat kepanasan wujud satu ayo sumingkira kapan kene lho opo kowe ora ngerti sing jaga repat kepanasan sikara bololan bolopon mumpung durung kowe lunga saka repat kepanasan lho apa sok tak cekel ayo awas sampun lagi wae sekloron mikut marang lutung saengga arep kopol yo lutung iki sae cetha lutung menika ndamel ontran-ontran wonten ing repat kepanasan apaksa kula pikut romo pikulun apa kaya ngono leres sampun kula imutaken kedah nilaraken repat kepanasan nanging piyambakipun boten purun. Cingkara bola lan bola Rama pikulun yo sing gedhe pangapuramu tumrap kulun. Yen kita sekloron ora ngerti sejatine entung sinten menika Cingkara bola iki ora sadingan nanging lutung iki kedadian saka kadang kita sekloron Dewa Abul pangapura Yai boten kados menapa boten napa bola nggih ora usah kita sekloron gelo mergo dewaku lagi kena siku dendaning ulun jalaran dewaku tresno marang ibumu Cahyarani ulun emutake ora kena ije meksa nganti ketutut sabdane ulun nyabda dewa aku dadi lutung kaya ngene kanggeng sang pikulun guru dewa masaken Bathara Dewa punapa slaminipun kiyambakipun kaujutan kados pekaten ora dewaku nampa siku dendaning ulun iki cukup swindu suwene nanging dewaku ora ulun kenake mapan ana ing kayangan nanging ulun seblatake ana ing Ngarcapada minangka kanggo lelaku nebus dosane kados ngapunten kula dewaku aja nganti kesuwen
gawe berke kayangan Salindra Bawon enggal tumurun ing Ngarcaka. Inggih ngestokaken dawuh napa? Arep pamit. Ya iya. Pamit. Aku arep menuju oleh Ngarcaka. Wah, mapan sabane kaya Salindra. Arya Basuki Kyai Dewa Kamas. Yai Dewaku, lakonono hukumanmu sampanen ikhlas layanan batinmu, Yai. Yai Dewaku, Haji Yalo. Mundak nyandung ribet lakune Dewaku tumurun ana ing Ngarcaka. Bali ana ing repat kepanasan, ulun bakal munggah ana ing kayangan. Wes saken Mayang sar ulun dereke munggah ing kayangan. Monggo Kang. Awas Yai, kalau foto hamba sing ati-ati. kaya ora neglake marang Yai Dewa. Nanging kabeh mau wis dadi lakune uripe. Ayo, pacotke njogo repat kepanasan. Dodo dewa Jawata kang maha suci kula nandhang dosa paringa ring kula kang nandhang popo papan kene kata kali luto. Kapokso aku kudu laku ono penato. Ning imane aku kudu kepengin ketemu kawan katresnanku. Jangan di papane. Jangan di papane, kok.